wabarakatuh. Aku ning kene ameh maca geguritan gagrag anyar. Marhaban ya Ramadan, langit pasrah ngutabake mungkures sasi ruah. Ana rasa tentrem nadyan rembulan turing mesem. Angina aweh sasmita getering rasa bunga mecake dina-dina babak barokah. Marhaban ya Ramadan, pasrah sumara lelatisan iman lan takwa. Joko santosaning batin nglewati kamar-kamar proses. Kamar poso, kamar traweh, kamar tadarus, kamar iktikaf, kamar sedekah. Dina-dina tanpa kedat ing panuwung lumunture lumut-lumut dosa karang siniram sining Gusti. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.